ceritane wayang Jawi ing Brajangalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman wus cancut tumandang Alengka wus dadi awu kobong gedhe jroning praja pambuka saka Depok langsung disaut kendang miring gelo diaturke jus ho yo Kota bote kepengin ketemu serajan ado tak parani mong nuruti karepe ati Alhamdulillah.
mondo mondo sing prasojo